Wa dhamiruhu te dhamire kaf iku aidun iku bali ila awal maring lafat awal. Wa ma timai masdariyatun bangsa masdariyah. Wakan kelan janji alena ing atase kita mansubut dinasabna bi wa adana wa'dan muqaddaron hale den kirano wa qabla sedurunge dawa dan alena. Wa'atna tekse janjeni kita wa dan alena. Wa huwa te dawa wa dan alena muakidun iku nauki dilimat muni mamaring kandungane perkara qabla kang sedurunge wa dan alena. Inna satamne kita iku kuna ana sapa kita iku fa'ilina iku sing iso nglakoni kabeh mak ing perkara wa'atna kanggo janji kita. Walakat kata penalan teman-teman harus nulis kita fi zaburi ing dalam zabur. Bimakna kitab iklan maknane kitab. Wes dadi titahku sing tak tulis ning Lauh Mahfuz. Utawa ning kitab suci. Aiku tu billahi dikese pira-pira kitab Allah al-munazzalati kang den turunna. Mim ba'di dzikri saking sause zikir. Bimakna umil kitab iklan nganggo maknane induke kitab. Allah dikang inda wa kang ana ing kersane Allah. Apa sing wis tak tulis annal ardu. Sak temene bumi. Temriki maksudi manani ardul jannati tegese bumine swarga. Iku yari suha iku marisa ing aret. Sapa ibadi pira-pira kawula ingsun. As-sholihuna kang saleh kabeh. Annal ardu yari suha ibadi as-sholihun. Utai dia as-sholihun iku amun iku umum. Fi kulli sholihin ing dalem saben-saben sing saleh, sing pantes, sing iman. Fi kulli sholihin dalam saben-saben sing saleh utawa sing iman. Inna fi hadza satamna ing dalam iki Al-Qur'an dikse Qur'an labala konektine ana kecukupan. Yektine ana kecukupan. Qur'an iki wis cukup dadekne kowe bekal mlebu swarga. Kifayatan tegese wis cukup fi dukhulil jannati ing dalam dadekne kowe mlebu swarga. Di kaumen kedhe kaum abidina kang ngibadah kabeh. Manane amilina tegese kang iso nglakoni kabeh bi iklan Qur'an. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ila rahmatan kecuali anamiku muk dadi rahmat. El rahmati tegese krana dadi rahmat. Lil alamina kedhe wong sak alam kabeh. Il insi tegese alam manusa wal jin lan alam jin bika sebab sira. Kul ngucap sira Muhammad inama yuham sinidin wahyana ilaya maring ingsun apa annama ilahukum. Sak temene sesembahan sira kabeh ilahun pangeran wahidun kang siji. Ayama yuhat tegese ora den wahana ilaya mari ingsun fi amri ilahi tegese ing dalam urusan kepangeranan. Apa ila wahdaniyatuhu kecuali keesaane Allah Subhanahu wa taala. Fal antum boyo ana sira kabeh muslimun gelem Islam kabeh gelem nurut kabeh. Mungko duna tegese nurut kabeh lima maring perkara yuha kang den wahana apa ma ilaya mari ingsun rupane min wahdaniyatil ilahi saking keesaane Allah. Wal istifhamu te istifham kulil bi ma'nal amri kelan nggo maknane amr maknane perintah. Pun kula terangaken iki terus. Ayat niki sami kalian awal juz 8 wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrfal qawli nawa ghurura. Terus Walid bin Mughirah, ini tiang kafir itu udah henti-hentinya ngontrak orang-orang yang pinter silat lidah, sing iso meruntuhkan hujah, argumentasi sing dibangun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus sing masyhur niku ketika Kanjeng Nabi ndamel pengumuman, he wong-wong sing nyembah watu, niku sifaten rokok disifat waku duwan nasu napa wal hijarah. Dadi urup-urupane neraka iku manusa kalian napa watu. Lah maksude watu niku berhala sing disembah. Terus kalau bali malih ben mboten salah paham nggih. Sing dimaksud disembah niku rak watu. Mergo dosane kafir Mekah niku nyembah napa watu. Berarti ketika ana khitab innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kowe lan apa sing mbok sembah iku sok ben dadi neraka. Mergo neraka napa waku duan nasu wal hijar. Terus Walid ya tiyang-tiyang kafir nyewa jenenge Ibnu Zabaron bocah pinter, kafir pinter. Terus menyimpulkan satu kesimpulan sing dadekno paradok. Gini ku terus Kanjeng Nabi diomongi Ibnu Zabar ngeten. Beneran
nak aku ambek watu ning neraka. Lah piye no mat? Pokoke kowe lan apa sing mbok sembah mlebu napa neraka. Terus Ibnu Zabaro ngenyek Kanjeng Nabi. Au bida uzairun wal masih wal malaikat fahum finnar ala muqtadoma taqadda. Nak barang sing disembah mlebu neraka berarti Nabi Isa mlebu neraka. Mergo disembah tiyang Nasrani. Uzair dia mlebu neraka, mergo disembah tiyang Yahudi. Para malaikat sing disembah kaum tertentu nggih mlebu napa? Neraka. Niku saking senenge tiang-tiang kafir memutarbalikkan istilah sing nate dirilis utawa didawakan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wis kacau. Nggih kacone ngeten jare ulama-ulama. Wong Arab niku asline ngerti nak wa maniku. Mane sampean bedha aku sithik-sithik nggih. Maniku ora apa, apa niku ghairul akil nggih. Maniku barang, barang niku ghairul akil. Mergo wong Arab nak muni man takbut berarti wong, paham nggih? Nak ma takbut berarti barang. Mestinya nak mereka mau insaf ketika Allah dawuh kamu dan barang yang kamu sembah. Iku ora wis gak nglebokno Isa. Mergo Isa iku manusia. Tapi dasar mereka kepengin jatuhno Nabi Muhammad. Kamu dan manusia yang kamu sembah padahal man iku dari awal gak nglebokno manusia, paham ya? Berarti mereka mau ta'anut, mau ngengel perkara. Wis kamane kaya kiai ngoten niku misale kiai lah nak donga ya ngobos. Nah, jane kan gampang, misalnya sampean dadi kiai dinyak wong dolim kiai lah nak donga ora mesti mandi, jute donga juga melarat nganti mati. Ya nak kiai ora mandi ya kowe wae sing mandi. Jadi sampean harus terlatih ya, makanya kowe nak wani dadi ulama pangeran termasuk syaratnya kowe wani cangkem elek. Wani napa cangkem elek? Ora oleh ulama cangkem apik dosa. Paham itu ulama kudu cangkeme napa? Elek. Kados wingi ngaji wingi pas Ahad sore Kanjeng Nabi nek ana wong terang ora paham ya dawuh sakilat ka umum cek siale mbok napa? Misalnya begini, niki penting sekali. Karena kalau orang itu terlalu bodoh, itu nak gak digodam nganggo watu sing gedhe ta palu sing gedhe ya ora pecah tenan dadi kudu nganggo cangkem elek. Yaitu sing masyhur itu dialek itu. Mat. Kowe iku munamuni kiamat iku parek kok nganti saiki ra kiamat. Padahal mulai Nabi Adam nganti sakniki kan beratus-ratus tahun. Zaman Nabi Muhammad pun beratus-ratus tahun. Fa'tu bi abaina in kuntum shadiqin. Ngene lho, Mat. Mbah-mbah mbok adenan mbah sapa lah pokoke mbah-mbah. Iku tangekno. Terus takoki kowe iku nabi tenan ta ora? Berita kiamat tenan to? Mulai dhisik kowe ngomong kiamat parek kok mulai Adam nganti saiki ora kiamat. Saiki ngene mat, fa'tu bi abaina in kuntum shadiqin. Saiki bapak am tangekno terus tak takoki. Itu Nabi mendel mawon terus diwarai mbek Jibril. Diwarai ngeten. Mereka mengukur kebenaran lewat nakoki wong mati itu yang bikin ukuran siapa? Orang-orang kafir. Kanjeng Nabi jadi korban ukuran itu. Paham ya? Kalau baleni malah iku ora tenan, ben iku iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukuran kebenaran nangekno wong mati yang bikin siapa? Orang kafir kan? Kanjeng Nabi dadi korban, kon buktekno man tak kowe iku bener tenan, wong sing mati tangekno kok tak takoki kowe iku bener ta ora? Lho yang bikin ukuran mereka kok Kanjeng Nabi jadi korban. Makane Kanjeng Nabi kan jawab malaikat Jibril, ya ngene ae sing gawe ukuran iku kowe, ya wong kafir tangekno kowe, kok aku karek nakoki, mesti gawe ukuran kowe, wah aku pokon apa? Pokon nangekno. Kan ndak fair kan? Paham ya? Mulane kowe rak pacaran utawa lagi ono seneng kowe iku padha markaine mesti padha. Kowe nak kancaku aku kok akrab tenan, aku utangi dhuwit 2 juta. Nak ora mbok utangi berarti ora kanca akrab. Mestine kowe nak pinter jawab ya kowe sing utangi aku 2 juta, nek sing aku kanca tenan ukuran sing gawe kowe aku dadi korban. Paham ya? Jadi orang kalau bikin ukuran tuh pasti pecundang, pasti ngawur karena dia sepihak kan. Mas kira seneng aku tenang, wis saiki digalo mbok gak anut aku. Kan enggak fair kan. Mosok gara-gara seneng bojo misalnya kowe ninggal mbok. Mestine kowe ya padha kan asal tenan mbok tinggal anut aku kan.
Sama-sama bikin ukuran kan, jangan kok dia yang punya ukuran, kita jadi korban. Karena kalau seneng, kalau kiai dungane ramandi, aku seneng, biasa mawon aja. Ya kadang dolim, kiai lah dungane ramandi. Ya, nak kiai ramandi ya genti sing dungo maling copet gak masalah. Dan mereka kalau memang hebat ya buktinya mereka lebih mandi. Lama-lama penting itu di ulama itu wajib cangkem elek. Karena enggak iso ngono di debat ra iso kudu padha cangkem elek. Ora usah maksa. Gusti kula ra isin ora mandi kula malah kangelan. Lha apa pangeran mbok elok-elokno? Ora usah padha cangkem elek. Pangeran mbok elok-elokno lha apa? Jadi wong kudu pede seperti Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad disebut pinter hujjah. Pinter hujjah ki ngoten niku. Kula baleni malih. Orang kafir itu bikin ukuran kebenaran sendiri. Nak Muhammad itu benar, Muhammad itu iso nangen wong mati. Lho ukuran itu yang menciptakan kan mereka kan. Kanjeng Nabi jadi korban tolok ukur itu, Nabi kok nangen wong mati. Mestinya kalau mereka kafir kan ukuran itu mereka yang bikin, ya mereka sing nangen wong mati kan. Terus Nabi lah karek nakoki, fair napa? Paham ya? Orang kok mereka bikin ukuran, Kanjeng Nabi sing kon nglakok. Waktu gale sampean nggih ukuran berteman. Utak kame elek, tomak nggih ukuran kanca akrab, nek kanca aku akrab tenan kaya dhuwit 2 juta. Mosok ambek kanca 2 juta wae man. Lho ukuran kenapa begitu? Nak utang-utang ae ora usah iku digawe ukuran kanca ta seneng kan. Ujug-ujug kok nggih ukuran nak seneng aku tenan aku kaya dhuwit 2 juta. Mesine nek adil kan. Ya wis, nek seneng aku tenan aku gawe ukuran apa? Aja ganggu aku. Paham ya? Lha kok yo gawe ukuran aku juga napa? Sodo-sodo gawe mikyar bahasa Arab. Lha iku pentinge hujjah. Iya padha hujjah iki padha wae. Makanya Sayyidina Umar paling gak seneng be wong Yahudi. Niku masyhur peristiwa Mi'raj. Sayyidina Ali cerdas-cerdase wong. Nate kakuati be wong Yahudi. Ali apa ya? Jek sikile mangkat sitok. Diangkat oleh Ali. Sitok angkat pisang. Yo ora iso blok-blok. Bareng kanjeng jare sing Yahudi lha ngono iku lho. Jare ini balamu nak ngejebut Muhammad itu balamu sahibu ngono jare balamu iso mi'raj ning langit. Nah, ngangkat sikil loro wae ra iso. Terus Sayyidina Ali ngerti bahwa itu kritik orang Yahudi terhadap kemungkinan mi'raj. Akhirnya Sayyidina Ali sesuai ngerti bahwa kelakuan Yahudi. Ya saiki gentenan. Aku sing ngongkon, kowe sing nglakoni. Lah nek lho suwun ben dadi kiai, dadi wong saleh ora usah termakan provokasine wong dolim. Jare sapa kiai dungane mandi nyatane uripe lara, jare sapa wong apal Quran uripe enak ora usah. Nggih nek mereka gawe ukuran kowe gawe ukuran. Wah nek mereka gawe ukuran nggih. Lah nek misale kok sekolah piyambak dadi kiai ora ideal, ya ana salah ya ora nabi. Ana wong nyalahno Gus jenengan kiai kok kelakuane ngene-ngene. Ya kowe sing dadi kiai wae dari awal kan ya ora seneng dadi kiai. Blok-blok kamu. Aneh-aneh. Kira usah terjebak be ukuran yang mereka ciptakan. Sekali kamu terjebak, masyarakat itu nuntut terus dan tidak ada selesainya. Misalnya kiai sugih dituntut, kiai kok sugih ra zuhud, kok melarat dari kiai kok melarat ngene lowo kok ora repot. Bahkan nate wonten katahe lonte niku ana wong gawe rumus, lonte wae mergo wong Islam ora wani wae. Kok nak wong Islam wani wae iku lonte entek. Ya mungkin, mereka tiap wong soleh sitok misalnya nambahi telur, nak wong soleh 10, wis nambahi 30 gitu. Iku sing dalan-dalan tak dirabeni Mustofa Rukin. Kan lucu kan, maksiat dhewe korbane wong soleh jare mergo ora gelem napa. Wah, wong rumus kono. Iku lho jape iku wayah wis. Gua ora berpegat Arabia pula, tapi wis kan mereka ndak punya nyali juga kan. Untuk rabi ora jelas kan. Tapi itu jadi walhasil wajib cara kula dadi ulama cangkem elek. Karena ada masalah-masalah yang enggak bisa dijawab kecuali nganggo cangkem elek niku wae. Paham ya? Ini sing masyhur teng awal juz 8 asbab nuzule kanjeng Nabi ditakoki mat nak wedhus mati sing mateni sapa? Kanjeng Nabi jawab apa? Aneh mata agama, sing dipateni Allah langsung haram, sing lewat tangan manusia halal. Artinya sing disembelih lewat tangan manusia, itu halal. Sing kreatif Allah langsung
haram. Iku agama kok aneh, Mas. Kudune sing mati langsung asli, mati ku sing halal mergo kersane Allah. Tapi cangkem kok. Ya akhirnya sahabat yang kemelek ya wis nak halal pangan kowe dhewe. Iya, apa dijawab ya agak. Lucu kan mereka yang membangun logika, mesti ini wedhus sing mati dhewe iku sing halal. Mergo Allah langsung sing liwat disembelih haram mergo lipat tangan manusia. Tapi kok terangno piye wong brengkel. Carane ya wis ngene ae sing tak sembelih tak pangan aku. Sing dipateni Allah langsung batang pangan kowe. Iku sing ngono ae sok ngono iku dicangkem elek wajib kowe napa? Cangkem. Iku jenenge hujjah, nggih jenenge napa? Hujjah. Lan kula dadi kiai ada kok syarat khusyuk kuwi nek kon kiai. Nek dadi kiai beda salah alas tenang wis damai. Ngono sing lae yo kon gedeni dadi napa? Kiai. Kula bolak-balik kok kan mboten ate gelem pidato. Ya ora krana gedeng yen mboten bakat mau. Wis sering. Ulang nganti wonten tiyang ndang kula kakuati pidato ngono-ngono. Seputi lho jenengan dijak apik kok gak gelem. Jawab lah ya kowe sing pinter apik ngono pidatone dhewe. Wah aneh-aneh. Kowe sing roh apik kok malah ngajak-ngajak wong kowe sing nglakoni sik aku sing anut wong sing roh apik kuku kowe. Kula boten ngalim. Ket pidato seputi. Kok iso bedano kowe gak ono sadar yen ora ngalim kok apik. Nanya uang, masa udah mau dijapik ra gelem kok sarap tak kok. Jadi memang itu pentingnya hujjah. Ya, pentingnya apa? Hujjah. Dan itu masyhur di kalangan ulama sampai ada banyak kitab jenis Hujjatullah al-Baligh. Memang hujjah itu harus dilatih. Itu kesalahan yang soleh zaman akhir itu ora cerdas. Disidik amanat tabligh tapi mboten fatona. Ndak ada kecerdasan. Padahal riyen niku nabi-nabi menang nombe wong kafir iku barokah napa? Cerdas. Ya cerdas itu hukum sakit diwala-wali. Sekali sampean gak cerdas itu kalah mbek wong kafir. Jadi wow, misalnya saat ini ternyata kiamat belum terjadi sampai sekarang. Zaman Nabi wis ngendikan parek, nganti saiki 1435 nggih ijek urung kiamat. Kamu harus punya kecerdasan. Dari parek kok ora kiamat-kiamat. Satu kecerdasan statistik. Misalnya kalau umure akhirat itu selawas-selawas. Umpama donya umure sak miliar wae tetep cepet. Dibanding sekian abad nganti ora ana waktu batas akhir. Wonten nate sing ngitung niku. Kula nate maca kitab niku, donya sak isine sak umure niku nek diitung dibanding abadine akhirat mu 8 menit. Pinten? 8 menit. Iku 0,000 pinten komane. Donya mulai Nabi Adam nganti kiamat dibanding abadine akhirat niku namung pinten? 8 menit. Namung pinten? 8 menit. Tapi kalau kamu melihat nuruti wong kafir, wong mulai Nabi darani parek kok nganti saiki urung kiamat. Terus dari Nabi Goro nyatane ape muni kiamat parek nganti saiki apa? Gak kiamat-kiamat. Ya sampean jawab ya kiamat no dhewe ngono. Nek bener kiamat ya apa? Kiamat no dhewe kok repot. Mulane Quran iku dono sombonge. Wong saleh iku dono sombonge. Nek gak ana sombonge repot. Mulane Quran dengan keangkuhane dawuh kul aminu bihi aula domino, iman juga karepem, ora ya napa? Karepem. Karena nak wong dolim dituruti, tolok ukure wong dolim dituruti repot. Batu-batu kok pacaran berlebihan sing lanang markah itu. Kowe nak seneng aku tenan awak ambek aku kabeh lho ukuran seneng kok. Ya repot sing wedok terjebak gelem pisanan padha edane kan. Karena ukuran biasanya menjadi pecundang. Biasanya ukuran yang diciptakan orang itu orang-orang pecundang, orang-orang tua mau ukur konco akrab, nak oleh diutangi, nak oleh dijalui duit sekian, nak oleh biasanya suami istri juga gitu. Mas nak seneng aku tenan, ojo manggon ini. Mestinya kan bisa diwale kan, nak seneng aku tenan, ya ojo ini kan nggak ada selesainya kan. Paham ya? Jadi ojo terjebak ketika orang kafir nuntut Nabi, mat nak Nabi tenan, Mekah dadekno kota sing gemah riba Allah jinawi ono mata air fatu fajirul andaro kilalaha tafsiro. Ngene-ngene. Paling enggak ngene mat autos kita sama kama zamta alina kisafan. Utawa ngene lho mat, kowe iso ngatur adab kok langit. Auta tiya billahi wal malaikati qabila utawa kowe ngene lho mat, kowe baris mbek pangeran terus diumumno pangeran nak kowe iku nabine. Ukuran kok. Aw yakuna lakabetu min zukhrufin aw tarqa bersama. Jadi kalau dituruti ukuran itu tidak ada selesainya. Akhirnya Kanjeng Nabi dijawab pangeran ya wis, Mas.
Nah kepengen gawe ukuran ya kono kon gawe dhewe. Fa ini stato ata antab takhiyana faqam fil ardi aw sulaman fis samai fa ta'tiyahum ya. Walau syaa Allahu la jama'ahum 'ala al-huda fala takunanna minal jahilin. Makya aja katut goblok. Wong ukuran sing gawe mereka kok kowe kangelan kepengin nuruti. Wah melok goblok kowe sebarno ae. Lan kula suwun jenengan dadi kiai ora usah terjebak be ukuran yang diciptakan masyarakat. Kalau nuruti itu enggak ada selesainya. Dia tidak ada apa selesainya. Karena ukuran yang diciptakan masyarakat itu macam-macam. Dan zaman kalau nuruti semua capek. Nah dituruti digeremungi, iya itu ini. Padahal nak buat turuti ya ada saja yang salah. Yes, ngoten kula nate ngalami tenan. Mulane kula setuju be dawuh Imam Syafi'i. Ngadepi wong seneng ku pusing. Kula nu nate nggih nyaran Kyai 2005 pas bapak-bapak. Wong wis seneng kula tenanan malah ngel. Mosok sedina 24 jam nekani acara ndekne ku telu. Jadi ya anaknya putri itu mau nikah, bengine kundangan. Cara mriki no kundangan keduren. Jam 09.00 ngakatno. Jam 2 resepsi. Berarti 24 jam undang kula ping pinten? Telu. Jadi bengine kundangan, jam 09.00 ngakatno, jam 2. Kula nyaran Kyai ya rada wedi ape tak turuti, tapi aku nak setar ya nek wis setar nuruti bar dadi budak. Sawange. Kula niku Gus, mboten percaya mek Kili ya pokoke kula percaya mek jenengan. Malah aku seneng kowe percaya Kili ora percaya aku nak aturan seneng ini malah ngel-ngelok aku. Aku begesi tok wae. Nak ora dosa ganggu Kiai. Tak omongin. Ya aku teko nang acara kabeh tapi gak mulang santriku. Dosane tanggung kowe ya. Ya ampun ngoten lha pancen tetep aku ora iso dadi loro, teko ning nggon ora mulang santriku. Kowe milih salah sitok. Jadi dingin. Akak mon Gus. Mosok telu apa? Lah nek misale ngono dituruti kok seminggu kon ngetero nganten. Lah nek nganten ini misale Magelang, Rembang Magelang kiamat. Lah ngono iku misale kok ngantene teko mertamu malih teng desa kula teng Narak nek melok nyambut kan. Enggak ada selesainya kan. Isu itu sekali dituruti yo sak ngeterno ning nganten kok ngantene teko melok nyambut. Itu gak ada selesainya. Ya memang kita harus toleransi betong, tapi tak akan milih sito. Jadi milih akak. Seliane Kiai Liya atau sekono sauni-uni. Ya itu contoh. Imam Syafi'i pernah ngalamin begitu. Sampai Imam Syafi'i syukur. Muga wong kene rapati seneng aku tenanan. Perkara ini mantul kan. Kesel disenengi wong nemen-nemen kesel. Makanya masyhur dawuh Imam Syafi'i. Nek ana wong ngapiki kowe iku ya sanggepe nikmat. Mergo diapiki wong ketambahan kanca. Tapi nek ana sing ngeleki kowe ya nikmat, mergo bebasno kowe. Kok wong ra seneng kowe ora bakal utang kowe, paham? Jadi sampai masyhur dewe sapi, wa man asaa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing ngeleki kowe padha karo bebasno kowe. Dene Pak mobil ra ketawani yo pantes wong ora cocok, paham? Kono ora bakal utang kowe, ora bakal nyileh mobil kowe, ora bakal yo tulung kowe. Wong dene ora seneng. Lan jare Imam Syafi'i barokah wong alim iku kadang ditonggo ora seneng, mergo ora pati ganggu jare Imam Syafi'i. Artinya ya itu memang penting. Ya karena tadi enggak kuat sampean nglayani wong seneng itu enggak mesti nopo. Lan itu barokah ngalim, jadi barokah Imam Syafi'i ngalim itu dia ngerti. Nikmate Allah ning wong seneng ya nikmat. Nek ana sing ra seneng saiki wong katut pintu masal, donga supaya diterima semua pihak, loro kowe ditampa semua pihak malah nopo? Loro. Disenengi anger wong ditambah nopo? Ari dadi wong lanang, mulai wong ayu, wong brongos, wong kriting seneng kabeh pusing to padha ae. Wong wong kok seneng kowe ya napa? Paham itu, terus kula suwun termasuk kebenaran sejati iku kudu lewat cangkem elek. Nabi Ibrahim riyen dawuh ngoten. Him sing nutuki berhala iku sapa? Jare Ibrahim ya takokno sing nggo petet. Kok petele iku didakok teng ketuane, sing berhala paling napa sih? Paling dene ra ikhlas, nak disaingi disembah, dene kan dadi pangeran tunggal, malane liyane diduduki jare Ibrahim. Terus jare ngomong kafir. Lakot alim tama haula yantikun. Utekem lho him, karwan berhala kan aku, iki karwan ra iso ngomong. Wis cerdas, wong kafir mulai cerdas. Lakot alim tama haula yantikun. Piye carane takok kowe ora berhala ora nek ditakoki. Ibrahim karep bales sih. Ufil lakum walima ta'buduna min duni. Kowe malah jancuk menes ngerti ra iso ngomong kok sembah istilah itu kan. Ufil maknane jancuk.
Lalu gue masuk jenis kiai sing cangkem elek, mana sanat itu Nabi sinten itu. Lalu gue cangkem elek tapi kiai tetep ayu, mereka wonten sanat itu. Tidak sampai ora bakat, tampun tiru pak. Kalau sekali sampai sing niru aku yakin tak kobal wa minna. Tapi sebetulnya cangkem elek itu penting. Nabi Ibrahim kan akhirnya dawuh, ufil lakum, ufil mana nih jantung. Kue luwes jancuk meneh, ngerti ra iso omong kok mbok sembah. Ufil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Tekem udah kok. Ya kasar. Ya karena mereka ya kasar. Di kalau baleni malih ya, jadi jangan kira ketika orang kafir minta Muhammad, minta Rasulullah, mat nak nabi tenan, wong-wong sing mati iku tangekno. Engko terus tak takoki, kowe iku nabi tenan ta ora? Lah ketika nabi reso nuruti umpama umate goblok-goblok, wah, ternyata Kanjeng Nabi ra iso, berarti ra kondang. Kowe bendo pisan nak. Lah kuwatir ku wong saleh sing bendo-bendo cara berpikir ngono, ngenteni nabi iso. Paham ya? Juga lagi seneng kiai ngenteni dongane mati. Ya repot, wong sing ngatur mati pangeran kok. Kiai ini mbok tuntut wong kiai ora pangeran. Mestine yang bikin ukuran sing mujud no. Yang bikin ukuran itu kan wong kafir kan, kudune wong kafir sing nangekno wong mati. Wong mereka yang bikin ukuran. Jadi nak diutangi konco, Kang aku utangi duit 5 juta. Nake koncoku tenan. Ya wales saya, nake kancaku tenan juga gua aku. Gara-gara kepentingannya dewi juga ukuran. Nake koncoku tenan aja nopo. Kalau saniki iki ngoten. Wong seneng aku tenanan kok ngel-ngelo tak jawab. Nek seneng aku tenan ya juga aku mulang. Nggih mboten ngoten. Nggih sepunten nek ngoten ya ora apik jenis seneng tenan. Seneng kok kan. Saat alhamdulillah toko-toko nak udang pulau dipisah mawon. Dan misalnya caranya telu minggu udang pisah. Biasanya milih akad. Nah akad kan seneng kalau cepet. Nah resepsi nganten lanang pidato. Bariku nganten wedok. Bariku mau itu nopo pasana. Niki kalau pasrah nong ini mungkin mati goro lo kok dipotong. Iya kan. Sih. Niki mau kayak anggap anak jenengan piyambak, ngurah anak ya kalau anggap anak itu bisa malah aneh fatwa ngurah anak ya kalau anggap apa anak itu telu lah tambah isi itu betul nanti masyarakat terus aneh-aneh baru us kemudian Arab ini pacaran baru terus kenal baru us ketemu di Malaysia yang jalan ada di pasaran ulas sering saya ini alhamdulillah mulai coba tenen pasar-pasaran gitu maksudnya piye di pasaran atau mereka cek usum ya, tapi kekersaan itu kegiatan dia ada aneh mau cewek pacaran bareng rapi pasaran harus dengan pasaran piye sing wedok dirapian kadang untuk anis bosen rumah malah betul nopo-nopo. Sebenarnya ngojo murban nopo gak ada. Misalnya sak kulo nggak konak katik to. Mau sok tahu. Akhirnya rata-rata tangga kulo milih akad. Ngerti nak resepsi buat dugi. Misalnya kulo terus ngenteni acara jam 2, bare jam 5, setengah 5. Jam 2, 3, 4, 5 orang ngaji ping piro. Ngenteni wong pidato Mas Rano nopo. Bariku mau itu hasanah. Lah sing mau itu ya padha dene. Ya kadang kiai-kiai sing tau pegatan, ngandani ya pede. Wong kiai ini sebagian iki kancaku lho. Kula nang kiai pede mung kancaku mawon to masa iki dadi kiai nek padha kiai ini. Ya tenang ae. Muasyarah bil ma'ruf, mawaddah rahmah. Bareng jejer kula, mau dambam. Oh dhewe pegatan apa yo rapi. Mosok, lah kan ngandani piye lho Gus? Gus wong ngandani sing apik. Wis biasa ya, wis biasa ya. Tarawih dadi itu asana gak ngono, nek rukun ya rukun, wae tukaran ya wae tukaran. Wis biasa ae sesuai takdir, sesuai gawane manusa, kadang rukun, kadang napa tukaran. Wis biasa ae ora berlebihan. Sing sitok ngamuk, sitok ngalah, lho opo ngandani lho. Wong lanang sing dikon ngalah menyang wong. Cara kula sing ngandani, sing lak wedok ngamuk, sing lanang kudu kuwati, aja sampe ino. Jadi malah ra karo-karuan, dadi abdus zauja, dadi napa? Abdus zauja. Paham ya, terus wong kafir itu selalu bikin ukuran, itu nak mbok turuti repot, ya nak mbok turuti napa? Repot. Mulane
kiamat iku nak disebut Nabi parek, nggih sampean kudu yakin iku parek. Soal umure iku cek jutaan tahun wis kaya kowe zaman ora ono. Sampeyan tak warai cara iman sing bener. Misalnya kadang kula nggih wedi, aku nek mati kuwi opo. Kula sering guyon mbek bojo kula. Aku tak kuwatir mati ku sitok, Dik. Lah, napa Gus? Mati terus ora kiamat-kiamat. Ngonteni bu swarga sewu ya perkara. Kayak guyon ae. Ya misalnya Rukin mati saiki kan. Nah, misalnya dia calon rokok seneng dia ra kiamat-kiamat. Misalnya dia 300 tahun kas kan. Tapi nek sing calon ahli swarga kan getun kan, maksudnya kan cek. Mulane kok Nabi Adam kan sakit kan mulai dhisik kapundhut kan saiki kan. Terus tapi dibalekno, makanya sirine Quran itu selalu ngulang kata awala khonkin. Kulo titeni itu, kulo kan hafal Quran tak titeni. Quran itu begitu bangga dengan teori awal al-khalqi. Ya teori napa? Awal al-khalqi kados kama badana awal al-khalqin no itu. Kados tengene Yasin napa kulillah disebuti kul yuhyihal ladzi ansha'aha awwalan wa marrah. Terus tengene juz likur misale wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Pokoke Allah itu bangga mek penciptaan awal. Ambek napa penciptaan awal. Saiki sampean tak bedheki. Zaman Nabi Adam ono, niku kan ribuan tahun yang lalu. Kowe kan gak ono, ya baik-baik saja kan. Ngerti-ngerti kelahiran to piro kan? Misale Ruhin tahun 1970 aja. Nomor apa nih 70 maksudnya. Enggak, kan artinya pernah jutaan tahun enggak ada, kan ya baik-baik saja. Terus sekarang Anda lahir. Kok kowe ra nyoal? Zaman dunya wis rame ono Firaun, ono Musa, iku aku ning ndi? Padahal kamu kan pernah tidak ada ratusan tahun yang lalu, ya baik-baik saja. Lah anggap baik, nek mati ngenteni kiamat yo baik-baik saja, terus ngerti-ngerti kiamat. Jadi kue tahu Adam sing mahdi, Adam sing murni, iku atusan tahun. Mana Allah ora trimo nek ana teori sing menentang teori awal, ya teori napa awal. Contoh gampang ngeten. Tapi ora kena mbok tiru. Tapi ini yang dipakai contoh ulama-ulama tafsir. Wong syahwat delok wong wedok iku krana delok pupune apa delok awale. Nek cara Quran ya krana awal khalqin, krana awal desain. Ya ora Gus, jenenge wong lanang delok pupune wedok mesti seneng. Saiki wong lanang Indonesia kan delok pupune wong Afrika, ora Melayu. Nggih boten. Mulane kena ana Miss Afrika janggal, wayune ning ndi bisa juara. Pemane ana berita sok wanita Afrika diperkosa 6 lelaki. Dikekno aku ora gelem kok nanti apa? Karena awal khalqin. Desain awale wong Indonesia iku ora iso sahabat be wong Afrika. Wong Afrika ya ora iso sahabat ambek wong Indonesia. Iki kula nyontokno teng mriki bolak-balik. Ana wong Indonesia, wong ayu Indonesia. Nganggo pakaian tertutup. Ambek wong Afrika udo kowe bisa sahabat ndi? Karena apa itu di awal khalqin desain sel-sel sahabatnya sudah beda. Yes, desain sel-sel sahabatnya sudah beda. Mulane pangeran nak ngenyek manusa itu diakali gampang. Ya diakali ini gampang ngoten. Manusa iku nak roh pitik seneng, roh wedhus seneng, kowe nak dipangan. Padahal manusa roh nak pitik mangane taek. Berarti Allah gampang rubah. Jadi pitik itu didesain nak roh taek itu kaya roh roti. Paham ya? Manusia didesain rotae itu jijik. Tapi manusia lucu, ngerti nak daging kok makanan. Senengane makan apa? Pitik, keting. Padahal ya roh makanane itu. Lan pengenak nang nyek manusia itu wa kana insan duluman jauh lah. Balul tenan manusia perkarane ya mau engkek ngono tok. Seneng pitik, padahal ngerti pitik itu makanane. Mergo apa pitik wis didesain pancen ndekne rotae itu ya wangi cara dekne ya asik. Waduh, wong Afrika itu ayu, menarik, sahabat, sampai kadang merkosa. Wong Indonesia jangan. Lalu jenis awal khalqin, memang desain awalnya beda. Lalu ada pengiran begitu bangga, pokoknya rumusnya kabeh sesuatu awal khalqin, awal apa kejadian. Lah nek ngono misale pitik mbok takoki, makanya Imam Ghazali duwe konsep. Barang itu tidak punya sifat yang terkait dengan orang lain. Misalnya saya ini kowe ngomong, taek itu jijikno, mesti dibantah pitik kan. Dari sapa jijikno? Cara mereka menarik kan? Berarti taek disifati menarik apa jijikno?
Cara pitik menarik, cara sampean. Nah, sama kan? Manusia itu anarkis gak? Cara pitik anarkis, nyembelih anaknya, nyembelih bapaknya, nyembelih ibunya. Kowe ngaku apik, padahal Anda pembunuh. Betul. Mau pitik itu rakyat sing buas itu macan. Jadi sapa takokno cacing, pitik itu buas, mergo sering mangan apa? Cacing. Cara cacing malah buas pitik timbang macan, mergo ora ono macan mangan apa. Lho boten sampean ben iso mikir, makane Pak Tabiru ya ulil albab. Ben iso mikir, makane iya karena awal khalqin memang didesain begitu, awal hubungan sosialnya begitu, ekosistemnya begitu. Mulane uang itu aslinya gampang, gak zina itu gampang. Gue kemudian agak melarat. Jadi nak cahayu rata-rata judes ngenyekan. Uang banyak itu rasa sahabat. Jadi butuh syukur. Orang malah PPAyu judes, baru kayak judes itu ngilangno banyak maksiat. Mereka uang rasa sahabat tapi uang nopo judes. Tapi kadang-kadang uang soleh itu nyesal. Munggu judes ayu ra judes ngono piye. Ya apik judes, maslahat apa? Jadi kadang wong apik sing akhlake rada elek, tapi iso ngilangno zina. Timbang akhlake apik ngerayu malah mengundang nafsu. Makane khusus wong wedok sing ayu apike akhlake ora pati apik, tukang iso sithik-sithik malah. Mboten niku tenan. Jadi garwane Nabi ku didhawuhi pangeran ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. Ini taqaitunna fala tahdurna bil qauli. Mergo faya qama allazi fi qalbihi marot. Iki garwane Nabi, kowe ora kaya umume wong wedok. Nak kowe takwa tenan, nak omongan iku sing kasar. Fala tahduna bil qauli iki aja omongan sing liris, sing sopan, sing apik. Mergo nak omongan sopan kanggo cah wedok mesti ditafsiri wong lanang ku seneng. Fa ya tama allazi fi qalbihi marot. Ngomong sing uteke wis mesum niku cara pandang di. Ayo jajal. Jale Ruhin Mustafa ketemu Rondo Wahyu terus ramah. Mesti pikiran ini waduh seneng aku. Tapi nak liwat ketemu Roken, kritik elek mending dia. Iku Roken mulai mesti lali, kurang ajar. Kritik elek kira mending dia. Maksudnya kritik elek ndak melarat mending dia. Kan mesti Roken gelo. Baru kayak gelo ora eling-eling, ora goleki, paham. Tapi nak cawe itu ramah. Oke, seneng kok kalian jenengan misal. Monggo kapan-kapan nak bikin goro, wah mikir. Seneng perlu tak ganti tau rasanya ngomong. Jadi lucu, khusus perempuan tuh jangan kira perempuan sopan itu baik. Itu minimal itu pokoknya harus ada nggak simpatiknya. Fala takhdurna bil qauli. Mereka nak sekali takhdurna sekali terlalu baik mesti faya toma alladzi fi qalbihi marad. Orang sing atine wis mesum, wis cara berpikir kotor, iku mesti ditafsiri gelem, dijak napa gelem. Nah, tapi ilmu ini wis entek. Kulo niku termasuk wis ulama minoritas, gak populer, fatwa ngaten kan gak populer, iku fatwa opo ya. Tapi itu resmi memang dari Quran begitu. Sebaiknya perempuan-perempuan yang cantik itu ora usah terlalu ramah, pasti ditafsirkan salah oleh lelaki-lelaki sing wis fi qalbihi marad. Paham ya nisa an-nabi lasturna ka ahadim minan nisa ini taqaituna fala takhduna bil qauli fa ya tama alladhi fi qalbihi marad. Nanti pasti ditafsirkan secara salah. Iku pentingnya ngaji gitu. Jadi jangan kira ya sopan ya sami. Ada wong kafir sing beringas cangkeme elek terus ke sopan. Mangke-mangke kalau tak nyuwun Allah nak menawi dituruti ya dia asem wong kafir kok koyo ngono. Wong kafir ana-ana jenenge iki nak kiai tenan. Kedae saged ngeten-ngeten. Wis muni wis kowe wae sing dadi kiai kira-kira sing saged ngene ku kowe ora aku ngono wis bar. Kok repot. Napa kok napa? Kok repot. Nek kula bolak-balik ditantang tiyang ngoten niku. Ya niku Gus. Pokoke iki kudu ana gerakan Gus, desa kudu bersih saking ngeten-ngeten. Wong nyai anyaran semangat. Tak omong zaman Nabi kapundhut itu wong kafir iki pirang-pirang. Nak ukuran kiai sukses sak desa ora ana wong fasik. Berarti Nabi yo gagal ngono Abu Jahal Abu Lahab. Mbok yo wong semangat ku ana ilmune, ora usah gawe ukuran isin Gus mriki kan kampung santri nek ana fasik.
Fase dia semangat Kanjeng Nabi dadi nabi ra isin Abu Jalal Lahab malah pamane. Yo ora entuk hidayat nganti kabul. Semangat tembu ilmoni, semangat ora bu ilmoni gas. Akhirnya mikir, nggih Gus, zaman Nabi kabudut wong kafir pirang-pirang mulane. Cuman semangat tok ora ono ilmune, kowe gawe aturan sing kempro-kemproan. Waktu balik dokter hebat itu sak desa ora ono wong lara. Kiai hebat sing sak desa ora ono wong fasik. Nah ono wong sugih hebat sing sak desa ora ono wong. Nah nek kok ukuran ono sak donya gagal. Jakarta nggih dhuwit ning Jakarta peruri, Jakarta sing melarat nggih. Jangan kono presiden, ono menteri kesejahteraan sosial, menteri ini kono kabeh, tapi wong melarat. Wah, gergon. Ya ora usah gawe ukuran ngono. Lho nggih to. Mulane gawe ukuran mesti pecundang, ya terus kula suwun aja terjebak ambek ukuran sing diciptakan wong kafir. Sing ngomong napa sebuti Fatu bi abaina in kuntum shodiqin. He para nabi, bapak-bapak kita sing mati tangekno nek kowe bener tenan. Jawabe ngono wae. Yo tangekno dhewe. Napa ki tangekno napa? Dhewe. Wong kowe sing duwe ukuran kok wong liya kok nglakon. Fa in tawallahu mongko lamun minggu sapa kufar andalika sange mongkon-mongkon kabeh. Nek wong kafir mbok jak bener gak gelem fakul mongko ngucap sira adzan tukum. Ngekeki weruh ingsun kuming sira kabeh alam tukum. Tegese ngekek weruh ingsun kuming sira kabeh bil harbi kelawan perang ala sawae ing atase padha. Ya saiki nak pancen mbok kandhani ra gelem ya wis. Nek wae perang ya perang. Hal. Uti dawa ala sawae halun niku hal minal fa'il wal maf'ul mustawina tegese padha kabeh fi ilmi ing dalam ngerti perang. La astabidu ora dhewean ingsun bi ilmi bil harbi dunakum ora kok saliyane sira kabeh. Kita tak ahabu supaya persiapan sira kabeh. Niki zaman riyen itu buatan enten intelijen, jadi buatan enten perang akal-akalan. Nah, perang pengumuman, perangi misalnya ning Badar, pertemuannya jam 09.00. Jadi buatan enten riyen perang menculik buatan. Nah, bengi di istirahat. Jadi lucu perang riyen zaman Nabi, wong kafir ya jujur, wong Islam iki napa? Jujur. Jadi ra oleh nyerang sepihak ora oleh. Fa in tawallahu faqul adzantukum ala sawa. Jadi perang diumumno. Perang Badar ning pasar Badar ning lapangan. Tekane jam 09.00 padha jam tangane. Engko sekali teng istirahat gitu. Niku perang iki dadi zaman Nabi lucu. Kuwi pancen ngoten tenan. Dadi nak perang napa? Janji ya. Sakniki kan mboten disi-disian. Wah, disi-disian ngebom ora adil niku. Riyen mboten nggih janjian. Lah mungkin ana wektune, misale kok jam 2 wis bar kok wong kafir sing mati kok akeh berarti wong Islam menang. Nah wong Islam sing mati akeh, ya wong kafir menang. Bar iki wis ora oleh bedak wis ngono laren sik. Sebenarnya janjian meneh. Iku riyen perang janji masih punya etika. Punya nopo? Etika. Dadi ra oleh pengumuman perang sepihak boten enten kudu padha roe janjian. Wong Firaun mawon tukaran Nabi Musa. Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsaron nasu duha. Engko perangin ning tengah lapangan dimulai jam 09.00. Ki janjian, ya padha ora nyulayani ne. Kanjeng Nabi ki ngoten perang ning Badar, bariku janjian ning Uhud. Bariku janjian ning Khandaq enggak. Nak dalu mboten enten istirahat. Wong kafir yo turu, wong Islam iki napa? Turu. Jadi cara oleh nyerang bebas kan wah ngumpul turu, mboten riyen mboten iki. Ayo turu ki napa? Turu. Jadi lucu, kadang perang nganti 6 dina ora barbar karena nak bengi turu, dadi ora barbar. Jadi riyen wong kafir wae jujur, riyen wong kafir napa? Jujur. Lah iya, wong Islam ora jujur. Kadang kiai ini melok ora jujur. Lah cek proposal itu santri itu rapati akeh di make up. Jumlahe ini berapa? Bareng kaya ana survei nyileh santrine wong. Kula disambati ngoten nganti kesel. Ya, tapi sampai narani fasik ya ora akan zaman akhir biasa wae. Dalam hal itu ora bener tapi ya darane ora bener dan ya salat yo istighfar sing warane napa? Ya dalam hal itu gak bener, tapi ya ora bener e. Nak bengi ya nak wiridan, nak pas umat ya nangis tenan. Nah pas wedi pangeran ya wedi napa? Paham gitu terus riyen perang niku diumumno. Nggih jujur. Kalau di contoh kata ya, misalnya perang Khaybar. Perang Badar karuan ya. Setelah perang tank ya tank, bareng tank selesai ternyata Abu Jahal mati terus wong kafir ngaku napa kalah. Terus janjian. Mak, iki tidak yang terakhir. Engko dibaleni meneh. Jenenge Badar 2 mat. Yo ning ndi yo? Ning Uhud.
Nah ning kene kadhuwen ya Nabi mending kene akhirnya dibaleni meneh kan putih. Nane Uhud itu disebut Badar nomor 2. Mergo dadi dendame wong kafir Badar nomor pertama. Itu lucu ya. Perang Khaibar malah lucu meneh. Wong kafir itu dijago jenenge Marhab. Namanya sinten? Marhab. Jadi buareng perang tang-tang-tang ngambil pedang terus. Saya keselan, padha kesel. Ngene ya, Mak. Ben sing mati rapati akeh kowe ngetokno pendekaran, mau ketokno dadi rapati akeh-akeh sing mati. Angger sing kalah ya kalah. Jadi Nabi yo ya akhirnya tenang. Terus wong kafir ngengken Marhab. Marhab itu carane pendekare tiyang kafir. Iku masyhur ning kene. Mulane Sayyidina Ali ku nak kiai-kiai sing pinter pencak iku jare tawasule wis sinten? Sayyidina Ali. Kalau niku masyhur ke perang Khaibar. Terus Marhab metu disekseni wong akeh terus nglafadzno syair qad alimat Khaibaru anni marhabu syakis ilahi badalun mujarrabu idal hurufu asbahat taltahibu wong sak Khaibar roh kabeh aku lu marhab gak tahu aku perang kalah. Wong bareng Sayyidina Umar ape maju perang tanding sama Nabi tidak boleh. Ke Umar itu temperamental. Ternyata enggak bagus kalau untuk perang tanding itu enggak. Sing pinter mantune rupane dene Nabi yo mikir waduh. Sing pinter perang tanding sinten mantune rupane sinten? Sayyidina Ali. Akhirnya Nabi golek Ali. Ali ning ndi? Digoleki ora ono. Mergo Sayyidina Ali ku mripate lagi belen Romat napa belen waduh. Pendekare lagi napa? Lucu. Tapi bisa jujur. Abu Hurairah gak mungkin. Soalnya khusus-khusus Mustafa perangnya mesti kalah. Karena Ali digoleki terus diobati mbek Nabi, cara mriki disuwuk semari. Barang mari makanya masyhur pedangi Sayyidina Ali itu bercabang masyhur gara-gara perang terbuka wis sinten? Marhab. Sayyidina Ali terus maju. Sayyidina Ali ku ndek wong fisike boten pati dhuwur. Iki masyhur saire. Anal ladzi samatni ummi haidarah kala siho batin karihil mangdoro. Aku mulai cilik jari ibuku diceluk macan. Sing paling ganjen dadi wong ro aku mesti ra seneng. Jadi Ali ku lucu. Aku iku mulai cilik disebut macan. Karihil mangdoro sing ra enak didelok. Maka kan tersinggung. Kok dimusuhi cah cilik. Sayyidina Ali kan masih belia kan ketika Nabi dadi nabi niku mulai 8 tahun. Sampeyan hitung mau. Nabi dadi nabi 8 tahun. Berarti kalau Nabi di Mekah 13 tahun berarti 8 tambah 13 kan. 28 gitu. Benar? 21 kan. 21. Makanya Nabi Sayyidina Ali nikah Fatimah nggih sawise teng Madinah. 21. 21 misalnya Nabi awal-awal perang taruh saja kenanya 23 25. Dalam musuh-musuhnya yo kisaran umur 35 40. Makanya dia ini saya nyebut mbok-mbok niku anal ladzi samat niku ummi khaita. Aku itu mulai cilik ambek ibuku darani macan. Lalu terus perang tanding karena di sana itu padang pasir. Itu 2 orang itu tidak ada yang kelihatan. Saking bodoh ahlinya perang. Suwi kan terhalangi pasir. Nabi dongo, Nabi dongo. Karena itu nanti dipakai ukuran menang apa kalah. Iku ngerti-ngerti ndase Marhab wis tumancep ning pucuk pedange sinten Sayyidina Ali. Ane wong gambar pedange Sayyidina Ali rak bercabang nggih. Kados ekor burung sing bercabang. Mergo riyen niku sing dadekno nggih ngalahno sinten Marhab. Ibadah niki bubar perang. Jagung kalah nggih. Ya kados perang Romawi ya gambarane perang ketika Sayyidina Umar jadi khalifah kan perang Romawi. Romawi sing teng Palestina itu kan sinten panglimane kan Abu Ubaidah Al-Jarrah. Niku kan perangnya kan bareng suwi-suwi ra barbar kan akhirnya perang tanding. Bareng perang tanding Abu Ubaidah rapati iso ngengken Khalid bin Walid. Ya pun bareng Khalid menang nggih. Jadi dia itu perang lucu ya jujur tenan sekali bar ya bar wis leren. Engko janjian meneh perang meneh. Itu jadi fakul adzan tukum ala sawa. Terus dengan ayat wa imma takhafan min qaumin khianatan fambit ilaihim ala sawa. Terus kudu diumumno, nggih. Iki kudu diumumno. Fa in tawallu faqul adzantukum ala sawa. A'lam tukum bil harbi. Wa in adrilan orang ngerti ingsun madir tegese orang ngerti ingsun aqribun ana te wis parek. Ambaidun utawa sabda apa perkara tu aduna kang den ancam sira kabeh menal ada bisa ing terjadi siksa awil kiamat utawa kiamat al mustamilati kang mengku alih ing atase adab.
Wa inama ya alam musline pirsa hu ing ikilah khair utawa matu adun sapa Allah taala sapa Allah taala. Aku yo ora roh kiamat ku parek mbok aduh. Sing jelas padha ora roh. Ya semboh jare Kanjeng Nabi kadang-kadang dawuh semboh. Inna wa satuna wa ta'ala iku ya alam pirsa sapa wa ta'ala al-jahru ing omongan banter. Minal qauli sange omongan wal fi'li lan penggawean mingkum sange sira kabeh wa min wirikum lan sange saliyane sira kabeh. Wa lamulan pirsa sapa wa ta'ala ing perkara taktumuna kang nutupi sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa wirukum lan sane sira kabeh minasiri sange rahasia. Wa in adrilan ya ora ngerti sapa ingsun ema adri tekse ora ngerti ingsun nak lagu menawa-menawa utawi iki ema tekse perkara. Alam tu kang maringi ngerti ingsun kumi sira kabeh iki iklan mah. Walam yu'lam lan ora den kinawari apa waktu-wektune mah. La Allah iku fitnatun dadi ujian, ikhtibarun dadi ujian lakum kedue sira kabeh. Liyaro supaya mirsani sapa wa taala kaifa hale kaya apa sunukum te perilaku sira kabeh. Wa mataun lan dadi seneng-seneng tamatu untuk seneng-seneng ilahinen tumeka maring batas ajal. Ing hidayah ajarikum tegese batase ajal-ajal sira kabeh. Wa hadza utawi iki kumukabilun bandingi lil awali maring sing awal al mutarajja kang den kei arep-arepan bila ala kelawan siqat la Allah menawa-menawa. Wale salan ora ana apa asani sing kaping pindho ora ana iku mahalan ing panggonan ditarajji krana arep-arep. Kul ngucap sira Muhammad rabbihkum qala rabbihkum niku sami nggih. Mane kula nate nerangaken nggih nek teng Rasul Utsmani nulis sekolah sing mungkin ana qiraah kul niku mboten disukani alif. Kok nek disukani alif mungkin tidak memungkinkan qiraah sing kul. Paham nggih? Kula balen malih teng Rasul Utsmani nek nulis sekolah niku tanpa napa alif. Nggo jagani qiraah sing maca napa kul. Tapi kalau semuanya qurra maca qala nggih ngangge napa ali. Kados niki kul wa fi qiraatin qala nggih. Kul wa fi qiraatin qala. Nah kira kita sing qala nggih. Qala rabbikum bil haq. Tapi niki Imam Suyuti derek kira napa kul qara tadi. Kul ngucap sira wa fi qiraatin qala. Qur rabbikum bil haq. La'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila khin. Qala rabbikum bil haq. Qur rabbikum bil haq. Kul wa fi qiraatin napa qala. Rabbi do pengiran ingsun hukum kula aturi gawe keputusan panjenengan beni antara ingsun wa bena mukadzibi lan antarane wong sing ora ana ingsun. Jenengan gawe keputusan bil haqi lan hak. Bila adabi tegese kelan siksa lahum kedhe kufar. Awi nasri utawa ngalahno utawa nulungi manane ngalahno ane mengatasi kufar. Fa'udzibu mongko den siksa sapa kufar di Badrin ana ing perang Badar wa Uhudin lan Uhud wal ahzabil ahzab wa Hunain lan Hunain wal Khandaq lan Khandaq. Wa nusira lan tulungi sapa Kanjeng Nabi alaihim ngalahno ning gone kufar. Alaihim ngalahno ning gone kufar. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman iku Allah sing Rahman. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman iku Allah sing Rahman. Al-musta'anu kang den jaluki tulung. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman Allah sing Rahman. Al-musta'anu kang den napa jaluki tulung. Alama ing atase perkara tasifuna kang nyifati sira kabeh. Mingkit bikum sangking gorohno sira kabeh ala wa ing atase Allah fi kaulikum ing dalam pengucap sira kabeh ittakhudha walada. Kowe ngomentari Allah jari duwe anak. Wa alayya lan ngomentari ning ingsun, nggih wa alayya lan kowe goroh ngomentari ning ingsun Kanjeng Nabi fi kaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh sahirun te Muhammad tukang sihir. Wa alal Qur'ani lan kowe goroh ning ngomentari Quran. Wa alal Qur'ani lan yo kowe goroh mergo ngomentari Quran. Fi qaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh syi'run utai Quran ku syi'r. Di mana wong kafir kurang ajar tenan. Klirune kakean darani Allah duwe anak. Darani Kanjeng Nabi tukang napa? Syi'r. Darani Quran napa? Syi'r. Dadi klirune kakean. Suratul Haji makkiyatun illa wa minan nas. May ya'budu wa ala harf. Terus kalau suwun ya masalah kalau baleni malih masalah fatona kecerdasan ini penting sangat ya. Pergi di antara dongane Nabi Ibrahim nu Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Itu sampai polemik ilmiah itu ndadekno fitnah sing untungno tiyang napa kafir. Kulo nu ngrasakno tenan gitu. Kulo niku kiai yo anake kiai niku ngrasakno tenan. Banyak orang yang merumuskan niki rungokno tenan iki. Kulo mboten goro. Banyak orang yang merumuskan, misalnya santri rata-rata rak melarat, pondok-pondok salaf rata-rata nopo melarat. Lucune orang-orang soleh lah, wong soleh lah, orang kok wong dolim, wong soleh lah kadang ngomong, panjen pondok salaf rata-rata ya wong melarat.
Seakan-akan melarat itu kesalahan sistem pondok. Padahal boten. Artinya boten ngeten. Misalnya Zaid mondok tenggen kula melarat. Iku melarate gawan koma pojok mondok. Gawan koma kan. Tapi lucu, menganalisis hubungan itu ya tenanan. Sangane pondok itu dadekno melarat itu melarate gawan koma. Padha-padha salah yang tuane no. Paham ya? Terus lucunya meneh masyarakat, nak ana wong iso omah kok ngaji, seneng ibadah dari iso omah gak mikir ekonomi men ngaji wae. Lah saiki lonte copet sing macam-macam ning dalan-dalan melarat ora tau ngaji, dia melarate ya ora barbar. Jadi orang itu kamu harus punya kecerdasan, paling enggak untuk perbandingan supaya opini itu tidak tunggal darani pondok gone wong melarat dan melarate kok omah. Karena kalau yang wis tuwek ngaji terus kadang sing protes kadang yo bojone Pak wis tuwek ngoceh ngaji ekonomi dipikir. Lho apa wong sing ora ngaji terus sugih. Nak ngaji dari sebab melarat berarti siapa saja yang tidak ngaji pasti sugih. Padahal yo ora sing luwih parah yo. Pirang-pirang. Itu pentingnya fatona. Nggih ana apa kecerdasan. Kecerdasan ini penting sing dadi hujjatu wa kecerdasan. Saat ini buatan yang soleh lembek-lembek, jadi diomongi ngono terus dipikir. Akhirnya kiai ini pondok kayak sistem, orang-orang dikuat nombek koperasi, santri ini kon kerja, kon gawe boto, buat dol roti, macam. Akhirnya tambah melarat, di sini melarat biasa, ini melarat di hutang. Di sini melarat biasa, saya melarat. Mereka bakat bisnis mergawe. Bapak ada kiai sing latihan ngoten terus disambat kula. Walagus bener jenengan melarat biasa, kula melarat di hutang perkarane. Mantau daerah ini melarat, akhirnya kiai ini gawe usaha ngelibat nosan ini. Saya ini melarat duwe nopo utang. Di sini melarat biasa, saya ini naik pangkat melarat duwe utang. Jadi stadiumnya malah parah. Mereka ngoten niku, kowe jogeman alat ukuran sing diciptakno wong. Kowe kudu duwe nopo kemandirian berpikir. Nggih bahwa akal-akalane wong komentar iku mboten saged dituruti. Paham pentingnya nopo fatona, ya pentingnya nopo fatona. Jadi sidik amanat tabligh nopo fatona. Nah betul ada fatona aku repot. Gini wow, kadang kiai soleh terus dituntut dungane mandi, nara mandi jari ngobos. Lalu mereka sing roh carane donga mandi kok kene sing dadi beban. Iku kula ngalami nggih bolak-balik. Nek kula nonton tiyang tangga, bawa anake lara apa, kula kan dungani, kula dungani. Iki tak omongi. Donga iku mesti bener dhewe wong njaluk pangeran. Nah mari ora wajib, lha donga mesti bener dhewe. Nah kowe donga amprono percaya pangeran tak dongani, tapi nek wajibno mandi yo mandi-mandi dhewe ngono warai dhewe. Ya kan lucu kan kita ini jadi ulama itu memang repot. Ya terus dipakai ukuran yang mereka ciptakan sendiri. Iku Nabi Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Abu Bakar ngalami. Termasuk tragedi zakat. Zaman Nabi ku wong do gelem zakat, bareng Nabi wafat wong ora gelem zakat. Alasane sing nampa trimo Abu Bakar. Sing nampa trimo sinten? Abu Bakar. Jadi kuwatir pengelolaane keliru macam-macam. Iki ngoten niku menungso nek dituruti ngoten niku. Mulane sampean kudu dilatih amal iku namung lillahi ta'ala. Mulane kula setuju konsep Quran. Wong wani ngamal kudu egois. Mun anjenengan ngendut kula. Quran itu mentoleransi orang egois. Orang itu harus egois. Jadi misalnya sampean sedekah teng kula atau teng rukin atau sinten kudu egois. Bahwa uang ini tak pakai saya. Itu dari Imam Ghazali. Sehingga misalnya kula ngekek dhuwit rukin 50.000. Sanggup iku dhuwitku sing tak panen ning akhirat. Dadi kowe ora iso ngundat-ngundat rukin perkarane mbok kei. Dan kamu egois dan nafsu itu seneng kalau dijak egois. Nah ini sirine Allah dawuh man amila sholihan fali nafsi. Ketika Anda sedekah ning fakir miskin, hakikat Anda kan hanya nabung di akhirat kan. Kenapa kamu ngerasa ngamal wong iku dhuwitmu yo kanggo kowe sebenarnya akhirat. Makanya sekali mbok udat-udat Allah ora trimo ganjarane dihapuskan karena cara pengiran kan lucu kan. Kowe ngamal bukan fakir miskin duwike sebenarnya kanggo sapa? Kanggo sing ngamal kan. Wong kowe dhewe arep-arep panen ning akhirat. Lho wis ngerti nek kanggo kowe dhewe kok mbok udat. Mana kayak kudu egois sekali kayak ngamal, yakinlah bahwa itu untuk diri kamu sendiri. Sehingga gue ora perlu mudat-mudat sing mbok amali. Udah Allah man amila sholihan. Kados kula misale mulang, kula wong alim mulang. Perasaan kula ya aku mulang ben aku nang mlebu swarga. Jadi aku ora perlu udat-udat ning ngene ruhin. Udat-udat tak kuati.
Bukan piye tak ulang bolak-balik ora roh hae kiai roh hae piye wae ora roh malah kon roh hae to. Iya. Jadi enggak apa-apa egois. Jadi ikhlas itu harus dilatih termasuk enggak apa-apa kalau egois. Wong ora Quran iki wa man amila sholihan falinafsi. Terus wa man asaa fa'alaiha. Harus dilatih itu namanya kecerdasan. Tapi sekali kita terprovokasi masyarakat. Wong sering mbok kei kowe ora hormat, padahal sering mbok sedekah kok gak loyal. Kowe berarti terprovokasi. Kowe sekali terprovokasi hilang kecerdasan. Mestinya nek tetap cerdas kan. Lho ngamalku krana aku dhewe kok. Lha opo eling sing tak amali. Mulane sekali kamu salah amalnya batal. Itu disebut apa la tubtilu sedekahatikum bil manni wal adha. Kenapa kok dihapuskan amalnya? Karena dari awal amal itu untuk diri kamu sendiri. Paham ya? Jadi sama tak warai caranya ikhlas kelas ringan, ikhlas kelas nopo ringan. Anggap baik kowe egois, anggap mau lebih jenengan nopo egois. Bahwa anda amal itu untuk diri nopo sendiri. Itu disebut nopo man amila sholihan falinafsi. Mungkin terus gampang sama ikhlas. Misalnya ke Jumatan, imamnya kira pati seneng, kadang ning masyarakat nekani acara tonggo kira pati seneng. Ya teko mawon, bae yang gremeng sithik-sithik teko. Kowe nate tak letih. Lah kok ora bagus? Ya teko. Nah misalnya tiangi jenengan ra cocok, cangkemmu sing ngongkon teko ning tangga pangeran, aku ora diurusan wong iku. Itu kan aku niru Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal itu pernah ada pemuda kurang ajari rakyat. Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad ta'al. Jenengan sesuk ning nggonku, moro Ahmad bin Hanbal. Ya Ahmad bin Hanbal sing terkenal iku madzhab Hambali. Bareng tok ngarep pintune jar, ya Ahmad la hajata libik. Aku ora butuh kowe. Ya langsung malih teng dalem. Barang teng dalem ya cara mriki sekitar 5 menit parane. Ya Ahmad, aku iki tangga ngundang kowe, teko meneh. Barang tok omahe ngoten, gak sida Ahmad. Balik sampai 3 kali. Barang 3 kali canome tak kok. Ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Tak undang tak balekno, tak undang tak balekno. Ya ora tersinggung biasa ae. Kok ora gelo kowe kula, gelo piye? Aku iku nuruti undangan, mergo dawuh Allah nek diundang tangga iku teko. Dadi ora diurusan mbek kowe, aku arep-arep ganjaran perintahe Allah. Aku ora roh kowe. Wah, lek dicucuk dembule mbek cantok. Kowe pancen wali tenan perkara. Dadi wong makom ngoten niku wis ndak ora diurusan mbek jenenge makhluk iku. Mboten. Ane kula mulang teng mriki ora diurusan mbek sampean tak dim aku yo ora roh. Aku yo ora roh sampean di hak ya aku ora roh padha ora roh wae kula ngaji niat lillahi taala jenengan ngaji kudu niat iki. Kalau sama-sama demi Allah itu enak. Makanya ikhlas itu solusi. Sekali orang tidak ikhlas pasti banyak masalah karena sama-sama nuntut, sama-sama apa? Nuntut. Ruwet. Kemudian yang kampus malah ruwet meneh. Ana dosen disyarat ini metodologinya kurang. Sistem semua mahasiswa nuntut dosennya ben ngene, dosennya ngene apa? Awake padha ning dunia kiai sing padha ora agase ruwet. Kene nuntut. Kiai tenan diterima dilakokno ngono, gak ngergani wong tenan. Tak tekani adu-adu jebule ngono tok. Nerangno jebule persisih rawani dene tak ora boleh gremeng. Jadi ikhlas itu solusi. Ikhlas itu nopo? Solusi. Suratul Haji makiyatun illa wa minan nasi ma ya'budu al ayat wa ila hadani khosmani as-sita ayat iku 6 ayat. Surat Haji kabeh makiyah kecuali 6 ayat. Famadaniyah dan mongko iku madaniyah kabeh. Manane turun badal hijrah wa ya arbaun aw khamsun aw sittun aw sabun aw samanun wa sabuna ayat. Nggih jumlah niku pinten? 78, 74, 75, 70. Pokoke khilafe niku berarti khilafnya kan sakit berapa huruf itu? Kalau yang bilang 78, ada yang bilang 74. Berarti khilafnya bener 4 huruf kan? Jadi wow, 4 huruf kados wow. Misale sing maca kola berarti kan qaf alif lam. Berarti ngitungnya berapa? 3. Lah nek sing maca kul 2. Ya kira-kira gambarannya ngoten itu. Makanya di kitab-kitab fikih menghilangkan satu huruf Quran itu kafir. Maksudnya satu huruf sing mujma' alaih. Tapi bukan huruf yang kayak alif, kayak wawu, kayak iya. Karena dalam bahasa Arab huruf 3 ini bisa dibuang, bisa dipasang. Jadi huruf orang begini aksesoris, huruf tambah. Paham ya itu terus. Mulane nak tengene sorok diterangno sing darani fa'ala ya fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il. Lah ketika mbok dadi wajan fa'ala berarti alif zaidah. Tafa'ala berarti tak kalian alif zaidah. Mulane sampean ora usah gawa
Quran jare disepakati kok ana sing ngitung 78, ana sing ngitung 74, ana sing ngitung 75, berarti kan beda. Sama tak terang, duduk perkaranya itu karena dalam bahasa Arab, termasuk dalam bahasa Quran sekalipun itu ada huruf-huruf yang bisa dihitung, bisa tidak. Itu mau contoh paling gampang kayak tadi lah. Kola itu yang baca kola berarti kof, la, alif, lam, berarti pinten 3. Yang baca kul 2. Begitu juga malik yaumiddin, kan ada kiroah malik yaumiddin, berarti mem, lam, kaf. Tapi kiroah gitu Maliki yaumiddin berarti mem alif lam kaf. Ya kira-kira ngono gambarannya. Kenapa ada yang bilang pinten 78, orang sing muni 74. Berarti kan terpaut pinten 4. Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas. Eling-eling musuh ahla Makkah tegese penduduk Mekah wa ghairuhum lan yane penduduk wa ghairihim lan yane penduduk Mekah. Ittaqwa sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Ayo baru tegese siksane pangeran bi antuti carane wedi yang toto asira kabeh kuwi ngapa inna zalzalata saati saat temene guncang ganjinge kiamat ail harakata tegese obah asadidata kang banget il ardi ketuwi bumi alati kang yakunu kang ana iku badha sausi al harakatu sadida apa tulu samsi apa mledhek srengenge min maghribiha saking sisi kulone matahari Allah dikang gua kang tiladi kurba saat iku sampeyan ana ing pareke kiamat. Dadi nek ana gempa sing diikuti matahari keluar dari barat iku seun perkara atimun kang banget gedene. Fi is'ajin nasi ing dalem ngagetno manungsa Allah dikang gua kang tiladi unaun werna minal aiqabi saking siksa. Yauma tarona ing dalem dinane ningali sira ha ing kiamat. Dina kiamat saking dahsate, tadzali iku dadi lali bisa sebab kiamat. Sapa kulo murdiate. Saben-saben wong wedok sing nyusui bil fi'li kelawan kejadiane tenan. Amma sanging apa wae artuat kang yosoni sapa wong wedok, tansa kudu sing nglalekno sapa wong wedok ku ing ma artuat. Dadi seorang ibu lali bayine mergo saking dahsate kiamat. Wa tadu ulang lahirna sapa kulo dadi hamlin sapa wong sing lagi meteng khubra tegese meteng. Hamlah ing wetengane dadi hamlin. Terus saniki lahir dini prematur, ora wae lahir saking kagete, saking napa? Kagete. Watara lan ningali sira anasa ing manusa mbok tingali sukara hale edan hale gliyem-gliyem cara ki kuno wis pokoke wong gak sadar min syiddatil khaufi krana sange bangete wedi toh wa marum hale ora ana te wong akeh sukara kelawan mendem minasara bisa minum di wong bingung kabeh kaya wong ngefly padahal hakikate ora ngefly mergo walakin ada bahwa itu tapi nek krana te siksane Allah iku syadidun banget. Kalau mongko te kabeh ya khofuna wedi sapa ngakeh kuwe ngadar walam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Wa dhamiruhu te dhamire kaf iku aidun iku bali ila awal maring lafat awal wa ma timai masdariyatun bangsa masdariyah wa kan kelan janji alena ing atase kita mansubut dinasab nabi wa adana wa'dan muqaddaron hale den kirano wa qabla sedurunge dawa dan alena wa'atna tegese janjeni kita wa'dan alena wa huwa te dawa wa'dan alena muakidun iku nauki dilimat muni maring kandungane perkara qabla kang sedurunge wa'dan alena. Inna satamne kita iku kuna ana sapa kita iku fa'ilina iku sing iso nglakoni kabeh mak ing perkara wakna kawis janji kita. Walakot katabna lan teman-teman nulis kita fi zaburi ing dalam zabur. Bi makna kitab lan maknane kitab. Wes dadi titahku sing tak tulis ning Lauh Mahfuz. Utawa ning kitab suci. Aiku tu billahi dikese pira-pira kitab Allah al-munazzalati kang den turun. Mim ba'di dzikri saking sause zikir. Bimakna umil kitab lan nganggo maknane induke kitab Allah dikang indawa kang ana ing kersane Allah. Apa sing wis tak tulis annal ardu. Sak temene bumi.
Temriki maksud manani ardul jannati tegese bumine swarga. Iku yari suha iku marisa ing aret. Sapa ibadi pira-pira kawula ingsun. As-solihuna kang saleh kabeh. Annal ardo yari suha ibadi as-solihun. Utai dia as-solihun iku amun iku umum. Fi kulli solihin ing dalem saben-saben wong sing saleh, sing pantes, sing iman. Fi kulli solihin ing dalem saben-saben wong sing saleh utawa sing iman. Inna fi hadza satamna ing dalem iki Al-Qur'an dikse Qur'an la balagha nekti ana kecukupan. Yektine ana kecukupan. Qur'an iki wis cukup dadekne kowe bekal mlebu swarga. Kifayatan tegese wis cukup fi dukhulil jannati ing dalem dadekne kowe mlebu swarga. Di kaumen kedhi kaum abidina kang ngibadah kabeh, manane amilina tegese kang iso nglakoni kabeh bi iklan Quran. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ila rahmatan kecuali anamiku muk dadi rahmat. Ail rahmati tegese krana dadi rahmat. Lil alamina kedhi wong sak alam kabeh. Ail insi tegese alam manusa wal jin lan alam jin bika sebab sira. Kul ngucap sira Muhammad inama yuham sinidin wahyana ilaya maring ingsun apa annama ilahukum. Sak temene sesembahan sira kabeh ilahun pangeran wahidun kang siji. Ayma yuhat tegese ora den wahyana ilaya maring ingsun fi amri ilahi tegese ing dalam urusan kepangeranan. Apa ilah wahdaniyatuhu kecuali keesaane Allah Subhanahu wa taala. Fal antum boyo ana sira kabeh muslimun gelem Islam kabeh gelem nurut kabeh. Mungko duna tegese nurut kabeh lima maring perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaya maring ingsun rupane min wahdaniyatil ilahi saking keesaane Allah wal istifhamu te istifham kulil bi ma'nal amri kelan nggo maknane amar maknane perintah. Pun kula terangaken iki terus ayat niki sami kalian awal juz 8 wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrufal qawli nawa ghurura. Terus Walid bin Mughirah ini tiang kafir itu tidak henti-hentinya ngontrak orang-orang yang pinter silat lidah sing iso meruntuhkan hujjah argumentasi sing dibangun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sing masyhur niku ketika Kanjeng Nabi ndamel pengumuman, he wong-wong sing nyembah watu. Niku sifaten neraka disifat waku duwan nasu napa wal hijarah. Dadi urup-urupane neraka iku manusa kalian napa watu. Lah maksude watu niku berhala sing disembah. Terus kalau bali malih ben boten salah paham nggih. Sing dimaksud disembah niku rak watu. Mergo dosane kafir Mekah niku nyembah napa watu. Berarti ketika ana khitab innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kowe lan apa sing mbok sembah iku sok ben dadi neraka. Mergo neraka napa waquduhan nasu wal hijar. Terus Walid ya tiyang-tiyang kafir nyewa jenenge Ibnu Zabaron bocah pinter, kafir pinter. Terus menyimpulkan satu kesimpulan sing dadekno paradok. Gini ku terus Kanjeng Nabi diomongi Ibnu Zabar ngeten. Beneran nak aku ambek watu ning neraka. Lah piye no mat? Pokoke kowe lan apa sing mbok sembah mlebu napa neraka. Terus Ibnu Zabar ngenyek Kanjeng Nabi, "Au bida uzairun wal masih wal malaikat fahum finnar ala muqtadoma takoda." Nak barang sing disembah mlebu neraka berarti Nabi Isa mlebu neraka. Mergo disembah tiyang Nasrani. Uzair dia mlebu neraka mergo disembah tiyang Yahudi. Para malaikat sing disembah kaum tertentu nggih mlebu napa? Neraka. Niku saking senenge tiang-tiang kafir memutarbalikkan istilah sing nate dirilis utawa didawakan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku as kacau. Nggih kacone ngeten jare ulama-ulama. Wong Arab niku asline ngerti nak wa mama niku
Mane sampean ben ora aku sithik-sithik nggih. Man iku ora apa niku ghairul akil nggih. Man iku barang niku ghairul akil. Mergo wong Arab nak muni man takbut berarti wong, paham nggih? Nak ma takbut berarti barang. Mestinya nak mereka mau insaf ketika Allah dawuh kamu dan barang yang kamu sembah.